Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Sore ini saya berada di dusun apa ini? Bulurejo. Dusun Bulurejo, tapi orang-orang biasanya disingkat Burjo ya. Iya, Pak. Iku desa apa? Sabto Renggo, Kecamatan Pakis, Kabupaten Malang. Berkunjung ke netizen kita, Camat Bawon yang biasanya komen di Facebook maupun oleh komen di YouTube, burung tahu sampean yo. Burung tahu, Pak. Oh. Facebook kok ini. Nah, ini sedang makani sapi singkal ini. Nah. Ya mau kabarnya Cak Bawon? Alhamdulillah, Pak. Cak Bawon ini sudah sering komen-komenan dengan saya di FB. Cuma nanti saya paksa ini komen di YouTube ini nanti. Nah, Pak, makanya, Pak. ini beliau ini anaknya, Bu. Nah, anaknya Pak Bagong. Nah, Pak Bagong nanti. Pak Bagong ngerumput. Waduh, sajane ketemu Pak Bagong awake Cak Bawon enak iki. Pak Bagong ngerumput. Wah, setengah garing-garing doyan ae yo. Nyaman ya. Pak, ketiga. Nah, ini kesibukan Cak Bawon kalau sore hari ini. Ya mau kabarnya Cak Bawon? Alhamdulillah, Pak. Nah, Lancar. apa ae kesibukannya dina iki? Iki mang Pak mari merujul iki. Merujul di ndi? Di Borong Bamban. Oh, Borong Bamban. Biasa wong mulai Jumat prei riko kok nyai. Kebutuhan, Pak. Oh. Nah, itu Mbah. Nggih, Mbak. Terus Ibu. Bojoku, Pak, iku. Oh, bojo sampean. Tak gede nih. Nah, itu istrinya Cak Bagong sama neneknya ini. Sama bojo sampean jenenge ya? Putri, Pak, iku. Oh, putri ya wedok, lanang ya putra. Sapi riko iki ana pira? Ada 5. Ada 5. Iki lek miturut sampean ku jenis apa ya? Iki Pak anu Pak iki. Hah? Blateran. Blateran ya, blateran Sumbawa ini. Apa blateran simental? Ayo campur ya. Campur ya, ana simentale, ana Sumbawane. Pak. Nah, sing kena digawe sing ndi ya? Loro iki, Pak. Oh, loro iki. Wah, ya iku ya gulune ya. Apa? Mapal iku gulune. Gombal lah, Pak. Gombal ya. Iki wis manak ping pira iki? 2. Pindo ya, geretane sik loro kok ya. Iya. Nah, ini sahabat Kanyawara, kalau mau menandai sapi itu beranak berapa kali itu ini di sungunya, ini tanduknya itu ada gelangnya. Nah, lagi Masih 1, Pak, lagi ya. masih 1 kali ini anaknya. Metune kok gondol. Oke, kok Pak, cowok iki. Tapi prene kok ya kudu simental ya prene ya. Ana apa Brahma apa-apa ono ya prene ya. Ana Brahmae. Nah, ya Bawon. Iki biyen sing ngajari sapa? Wong anu Pak iki oleh. Oh, sampean oleh lho. Tekok sapa sampean? Anu Pak Temon. Pak Temon. Oh, Pak Temon. Sope turang wah aku biasa ya ono kaya. Oh, iki oleh teko Pak Temon. Sampean iki ndek sampean wis pirang tahun? 2 tahun, Pak iki. Ndek sampean wis 2 tahun, manak pindho iku ndek sampean kabeh. Babon gawa anak, Pak, duduk kono. Oh, waktu iku babon gawa anak. Sampean borong pira iku sak anake mbiyen? Biyen 17. 17 sak anake. Lho, Heeh. kok rezeki? Heeh. Cuwilik, Pak, anake koyo kucing. Lha iku anake. Oh, kondisine kuru mbokne waktu iku. Iya, Pak. Gak selemu iki. Enggak. Oh, ngono mangkane yo. Di bawah 20 sak anake iki lho. Nemu ta ya rodokan ya. Iya ta, Pak. Nah, lek iki ya melok sampean pirang tahun? Setahun. Terus iki oleh dadi apa ajarane sampean dhewe? Iki anu pelajaran. Sampean sing ngajari, gurune iki. Oh. Nah, terus ya. Iki wis umur pirang wulan anake iki? 2 wulan. Nah, lek ngene iki sampean menurut sampean metu apa Cak jenenge? Iki ya, Pak. Anu, limusin blateran, Pak. Oh, limusin blater. Blater ambek apa? Limusin ambek simental. Heeh.
Tapi ndas-ndasane kok koyo PO ya. Wak Menurut sampean ono PO-ne iki. ono Pak. Oh. Tapi bakal gundul dek ya. Iya Gak Pak. metu sungu ya. Gak metu. Iki wis pirang bulan? 2 2 bulan. Lek sak wulan ngene iki wis mangan dhewe ah. wis Pak Yan. Wis lepas susu, tapi sik nyusu. Heeh, sik nyusu. Sik nyusu tapi wis iso mangan. Ngene iki jarang ya wong dodol umur sakmene ya. Jarang Pak. Oh. Nah, lek iki umur piro? 3 bulan. Anake sing ndi? Anake sing mangko sing gede. Anake sing iko. Heeh. Anake sing paling kanan ya. Paling kanan. Iki duwe anak iki. Heeh. Sing paling kanan duwe anak iki. Iki Mbak. Oh ya sing kok ae. Nah, Kak, lek iki gondol ngene iki si mental crossing limusin ya. Crossing limusin Pak. Iki wis iso mangan dhewe pirang wulan selama iki iso mangan dhewe. Mulai 2 bulanan nih Pak. 2 bulanan kok mangan dhewe saiki wis oleh pirang wulan? 3 bulan. Umpama lek-lekan ngono iki rega pira lek ucul-ucul elek-elekan? Aduh Pak, winginane Dinyang 2,5. dinyang 12,5. Oh, gak sampean kekno ya. Enggak. Ngenteni gede wong ketok api bakal. Bakal ketok api. Nah, Cak, lah lek iki Mbak Yune. Nah, lek iki lho metune apa? Iki ya. Padha Pak iki. Iki kaya anu ya, kayak Sumbawa ya, ana Sumbawane ya. Heeh Pak. Nah, iki wedok Wedok Pak iku. wis dilatih, wis iso. Iso Pak isan. Oh, digandengno ndi? Gandengno sing abang. Digandengno abang sing iki apa sing kok? Sing iki. Sing iki. Lah mbek iko gak iso. Kayak anu kebanteran ambek ibuke. Sing kebanteran sing ndi? Ya ibuke iki sik durung pati. Oh, lek ambek iki alon. Heeh. Oh, ngono. Oh, ibuke banter ya lek muruke ya. Oh. Lah iko Sumbawa lek iko ya. Lah iko gak iso digawe ta? Gak iso Pak iku. Ya anak-anakan. Loh, tapi lek delok modele luwes kok kaya enak disapi gawe ya, Cak ya. Iya, Pak. Oh, iki dek sampean wis pirang tahun? Iya. Iki 5 tahun, Pak. Oh, sing paling suwe sing ndi? Paling suwe ya iki. Iki ya. Oh. Iki wis manakno ping pira to kok sampean? Dek sampean. Ping 3. Oh, wis ping 3. Iki anak terakhir. Heeh, anak terakhir. Iki anak kepiro? Iki anak kedua. Oh, wah iki metune ya gedhe ngono ya lho wemui. Wis sampean ki lho suket garing-garing ya doyane ya. Arep ae Pak, ngene Pak ya. Lek pas rendengan iki kok suket seger-seger ya doyane. Doyan Pak. Lho, cak iki blas ya gak tau sampean latih ya. Enggak tahu Pak iki. Apa gak karep? Gak karep kayak anak-anakan. Riko kurang seneng bodine apa ya apa? Bodine. Lek digawe iku kurang ya apa lek? Anu kurang apa? Kurang jejak. Soale iku anu pekoh asik iki. Oh. Ya lek sing ngomong lek seneng sing sikil batok ngono ya. Oh. Iki gampang natap ya denggule ya. Iya, Pak. Tapi lek pekoh iku gampang tiba ya. Iya, Pak. Terus gak rusuh narike ya. Heeh, apa kaya ngowos cara pati. Oh, awan titik ngiler ya. Ngiler. Wah, jane yo apik lho ya lek barang yo. Tapi anake gede-gede ya yo. Gede-gede, Pak. Oh. Sampean tahu duwe anakan sapi sing paling sampean senengi sing ndi ya? Buat di sekolah ya. Oh, gak kerasan ya melu Riko ya. Padahal Riko senengi tapi gak kerasan. Gak kerasan. Numpak mobil iki. Lek iki kira-kira kok bakale penak ya bakale. Bakale penak Pak iki. Gak ngowos. Enggak. Enggak le anu ya. Ana Sumbawane rada lumayan akeh ya Sumbawane. Petase iki mek titik ya. Iki sik iso gede ya, sak bawan ya. Iso. Wong mboke sakmono, Pak. Heeh. Ayo. Iki wingi wis sampean coba ndi kerja ndi wingi. Ana di anu ya di Borombaban kono. Oh, di Borombaban kono. Gantian ngajari ya apa? Mbek Bapak. Oh, wong loro. Garapan Riko paling adek ku nang ndi?
nang Barong Bugis. Boro Bugis ku di. Barong Bugis sing luar di. Oh, di lor. Ndi ku sing kate nang arah Jambangan. Oh, ate nang Boro Jambangan. Heeh. Dek kene iki wong sing brojol iku mek Bapak Riko. Wis iku Gak meneh. ono meneh. Terus sampean nek bapak iku sapine gantian yo. Heeh. Ora cekel dhewe yo. Enggak wae iki nok gandenge. Tapi lek mari iki ono gandenge. Situ eding. Enak ta ya, Iya. iso kerja bareng ta, akhirnya rong pasang ta. Heeh, ta, Pak. Iki kira-kira iso dilatih gak Cak Bawon nek miturut sampean bodine dhek. Sing ku Iki. ora iso Pak iku. Gak kena ya, rasane gak penak ya. Heeh. Lek iku, Iki iso Pak iki sik anu ya. sik betah panas. Oh, betapa. Sampean ndelok barang iku bakal betapa panas iku teko apa nih? Teko bodine apa ya? Telok bodine ambek tutuk apa? Kayak irung-irungane itu kan Ah. ora pati apa? Nyepor ae kayak ngono iku. Iku nyepor ya. Heeh. Oh, berarti nyepor iku bolongane opo napase bolong. Boros Pak. Oh, gono. Jeje karo sing mancung-mancung gitu, Pak. Wih, iki lho sikil-sikilane ya enak ya, kaya anyewatem ngono lho ya. Heeh, Pak. Heeh. Tapi sikile cuwilik ya ya. Heeh. Heeh. Kayak sapi Jawi, Pak. Iya, kayak sapi Jawi. Kaya model wekean iki lho ya. Heeh. Tahu delok wae Padasena ya, Riko. Enggak tahu, Pak. Oh, ono wae Padasena iku kaya iki Oh. persis. Cuma polos ora ireng. Ah, iki weke Cak Anu werna irenge iki ireng coklat, ireng petenge kaya wek Pak Nur Brengos Manggesari. Tahu delok wae Pak Nur. Tahu, Pak. Ah. YouTube. Ana miripe ya. Iya. Oke, Cak, Mat Bawon matur nuwun ya. Oke, Pak. Demikian sahabat Kanyara video kita kali ini dari kandang sapi Singkal yang berada di Mburjo, Desa Sabterenggo, Kecamatan Pakis, Kabupaten Malang, di kandangnya Cak Mat Bawon atau Pak Bagong. Matur nuwun Cak ya. Demikian saya akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.